L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi wis jumenengake Karikom Interactive Marketplace and Suspension Procedure. Portal iki maringi platform kanggo perusahaan-perusahaan marang warga-warga Karikom supaya produk-produk bisa ditawarake songko bahan baku tumeka kerampungan produk-produk. Launch website iki dienengake ono tanggal 16 September sing wis kepungkur ono ing Kabinet Presiden. Zongko World Tourism Day, Kementerian Transport, Komunikasi, dan Turisme bebarengan karo sektor pribadi maringi Tourism Week. Kick-off iki dimiwiti ono dina Jemuah tanggal 13 September sing bisa dadekake kesadaran dening sektor pariwisata ono ing nivo nasional lan kabupaten. Nalikane acara tetungo songko dah der verbrudering en eenheid, Bapak Presiden Santokhi anggone matur bab aspek-aspek pamitran lan kerukunan. Miturut Bapak Presiden Santokhi, Jagannath Lachmon lan Johan Adolf Pengel maringi ideologi bab pamitran alasan kenapa pamerintah ono ing tahun 2020 milih tanggal 16 September tumuko dino pamitran lan kerukunan. L'espetiodi, vis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.